دعوت لله لم تأخذك ثانية ولا حمية مغرور وخوان. Ora ana wong sing paling wong sing paling gedeng Kanjeng Nabi, wong sing pinter peperangan merangi Kanjeng Nabi kaya Khalid bin Walid. Kaya Khalid bin nalika perang Bad Uhud Kanjeng Nabi kalah, iku gara-garane Khalid bin Walid. Ning bar perang kok malah dekne iku atine gandrung iman, mongko bar menang dekne. Matani sahabat 70 pinen 70 sahabat mati kabeh. Kanjeng Nabi gucrah-rah. Untune Kanjeng Nabi akeh sing protol. Lampun pol-polan niku. Ning aneh Khalid bin Walid. Mentas songko perang Uhud wis gak wani perang meneh karo Kanjeng Nabi. Malah rawani. Ora wani. Jak perang wis meh. Mergo wet diunai ya kue menang kok malah wedi ya kue rara jadi Khalid bin Walid kue ku rara sing rara aku menang-menang wae. Cerita Khalid bin Walid, senajan aku menang, aku senajan menang, ning Kanjeng Nabi ku bener, Kanjeng Nabi kalah ya mergo bener. Lu kok iso kaya ngono? Iya. Mergo mulane kalah wong Islam, mergo oyo-oyoan donya. Dadi kawitane perang Uhud iku Kanjeng Nabi menang. Bareng menang roh donya pirang-pirang iku oyo-oyoan padha medhu. Dadi kalahe iku mergo seneng donya. Mulane sampai saiki gini wong Islam iku kalah mergo seneng donya. Ora ana sak kurpe langit, sak lumayan apa bumi seneng donya kaya wong Islam. Saking senenge donya seneng kaji. Dadi kaji ku ya bahaya. Paham napa mboten? Mergo mani-mani donyane dienggo sedekah, anggo dienggo lunga kaji. Iku sing akeh ngono. Paham napa mboten? Ana ono kaji ping 7, kula pun ping 9. Wa ma ila zalik. Nek kon sedekah. Wange ra karuan. Wingi kula golek dhuwit 40 juta. Wingi geingi. Wong kaji-kaji tak tarik mu oleh 3.500.000. Iku didono iku, eh. Cek kandakno iki. Khuliqal insanu min ajal. Dijadikna manusia min ajalin sanging kesusu. Saurikum ayati, bakal meruna ingsun ing sira kabeh ing pira-pira ayat ingsun. Fala tasta'jilun, moko aja gawe kesusu sira kabeh. Iku kok ayat kurban sapa Abu Jahal, ya. Ning je kesusu anger mati mawon kok ngeten iki. Mati tenan ning perang napa? Badar. Fala tasta'jilun, aja kesusu kabeh pinggal azab. Ya akhirnya tak weruh siksa tenan farahum alqatla bi badrin. Farahum mongko meruhno ingsun ing kufar alqatla ing kapateni bi badrin. Sehingga wong sing wani-wani Kanjeng Nabi akeh 70 iku kabeh mati ana ing perang napa? Badar. Fala tasta'jiluna fihi farahum alqatla bi badrin. Merono ingsun ing akeh alqatla bi badrin. Lah sing upamane ora wani Kanjeng Nabi senajan kafir yo dilalah. Selamat. Niku Gusti Allah oleh ngatur. 70 mau dipateni, 70 ditahan.
Mergo sing 70 jutaan gak ana sing wani karo Kanjeng Nabi. Setengah sae sing ora wani mantune dhewe. Dadi Kanjeng Nabi ku duwe mantu sing kawitan. Jenenge Abil As. Ya? Jenenge sinten? Abil As. Wapi-apike wong karo Kanjeng Nabi ku Abil As. Seneng karo bojone. Tunduk karo mertu. Neng ora cocok karo mertuane karo bojone mergo dhewe agama ana ngoten iki. Mulane Gusti Allah crita iku macam-macam. Mulane gawe kawula kok iso kaya ngono. Kanjeng Nabi gelek digelakno karo Sayyidina Ali. Sampai dawuh Kanjeng Nabi ni'mal a ni'mar rajul Abul As ya Ali. Api-api wong iku Abul As. Saking seneng gelak no sitik wae ra tau iku Abul As ning kon mlebu sampe mboten kon mijeti nggih mijeti mekan napa mawon kula purun wong mboten wonten sak kurepe langit sak lumahe bumi tiang mertua sing kula sedengi kejam panjenengan Muhammad Islam mboten iku Abul As. Oh no, sing ngono iku ya ana. Iki crita wernane manungsa ning alam donya. Mulane aja kemlungkung kowe. Nalika perang Badar. Dene wani merangi karo mertuane. Piye kok perang agama? Aku agamaku agama Brahola, mertuaku agamane agama Islam. Ya perang. Akhirnya ketahuan ditawan 70 tawanane Kanjeng Nabi Imam Atsaitana Sayyidina Abbas karo Abul As iki sing aneh-aneh karo ana tawanan meneh sing apik karo Kanjeng Nabi iku sing aneh bareng Abul As ditawan Kanjeng Nabi njaluk tebusan. Sing paling cepet ya Abbas karo Abul As. Siji pamane, siji napa? Mantu. Lah mantune iso cepet iku mergo tinggalane Sayyidah Khadijah. Sing go nebusi tinggalane Sayyidah sinten? Khadijah. Mergo Sayyidah Zainab kalunge, gelange kabeh iku saka warisan Sayyidah Khadijah, dilorot kabeh krana bojone. Saking senenge bojo. Dewe agama. Ben Kanjeng Nabi diaturi tebusane Abul As, disawang nangis karepe dhewe Kanjeng Nabi. Mergo eling kalungi ben ning dadane Khadijah. Gelang iki ning tangane Khadijah, gak iso nampa aku, tampa kowe. Lah penjaran boten saged nampi. Sedaya boten saged nampi Kanjeng Nabi. Wong sampean mung saged nampi. Napa male lintune gak tampa wajib. Mboten. Mboten. Dadi persoalan sing rame persoalane Abil As mantune mergo sing nebusi Sayyidah sinten? Akhire wis ngene wae. Iki. Iki wanahan nafsu anil wis pisah kowe mas. Orang mantuku kowe ya, saiki. Saiki Zainab gorene kowe nang ning Mekah bebas kowe. Wes bare saiki tebusane ora sedo mas ning napa? Zainab. Zainab digawa. Digawa ning napa? Madinah. Abil As bebas. Ning bebas jane kuru-kuru mergo ora kumpul karo napa? Jadi ono wong jujuran kaya ngono iku ya. Akhire Sayyidina Abul As nyerah dateng sinten Kanjeng Nabi pun kula sampean pateni monggo. Kaya monggo.